Monggo Mas Gareng Pacitan sesarengan kalian Mbak Elisa. Ya, nggih. Dayoe teko men jumeneng. Yuk, kados. Mboten namung Mas Gareng Pacitan ingkang asring sowan wonten laladan Ponorogo kelebet Mbak Lisa menika menawi kula tingali wonten ing YouTube menika nggih kaya wis omah teng Ponorogo. Mila kula nyuwun pendapat jenengan Mbak Lisa langkung rumiyin magepokan kalian para pamirsa wayang wonten laladan Ponorogo niku mungguing pengamatan jenengan pripun? Oh nggih. Anu Mas Petro, kalau wonten Ponorogo niku anane namung remen seneng nek wis mlumpuk niku wargane niku istilahnya napa nggih nek tirakat nggih diniati dan semuanya niku nggih budaya ngaten lho dadose nggih dinikmati secara detail ya dalangnya ya guyone sindene kabeh ora kok pilih-pilih ngaten. Jadi masyarakat Ponorogo menika sangat-sangat remen budaya utamanipun wayang menika Mas Petro. Dados asring sanget nggih jenengan sowan Ponorogo. Lah nggih enggak tahu ya dilalahe kok ya mubeng minggir ten Ponorogo niku bola bali bola. Bolane kek mburi mangko ora. Mboten yen pancen asring teng Ponorogo timbangane wirawiri kaya Setlika Yogya Ponorogo. Mbok anu kemawon ndamel griya teng Ponorogo sisan. Malah ya rencana, tapi nggih wonten sederek juga sih di daerah Pelancongan itu juga ada. Terus nggih pun asring lumayan lah kalau sama Ponorogo agak kenal gitu. Oh ngaten. Nggih, momen sing penting wis mangan sate karo nganu apa? Dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Ya nggih. Lek Mas Gareng napa makanan khas Ponorogo sing jenengan senengi? Ponorogo niku yen panganan kabeh enak, Mas. Okay. Sedaya dulur Ponorogo niku maniak makan, maniak angkringan, maniak seni, maniak budaya. Nggih. Niku lek Ponorogo witrikala taun 2009 kula nderekne Pak Sento Yitno Carita bapakipun Mas Klitik. Nggih. Niku ket biyen teko sakniki priyayi Ponorogo ki tetep budaya demen wayang, demen marung, demen mangan. Nggih. Iki wala Ponorogo niku nuwun sewu lho Mas. Benten kalih sanes-sanesipun. Ora bedak-bedakne dalange sapa, ora bedak-bedakne sindene sapa, ora bedak-bedakne dagelane sapa, sing bener kanthi rasa ikhlas lillahi taala aku kae sing tak undang. Iku mula jenengan ngendikane niki kan nggih mboten napa niku biasane mboten namung kula kadang kala Mas Tralala. Nggih. Wonten Mas Sumar Bagyo. Nggih. Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk, Abai Kirun, Mas Komet Dodok pun biasa kalih panjenengan. Cak Yuda. Leres niki Ponorogo niku sedaya nggih pun diundang. Niku napa kok bengi niki sing diundang kok Gareng Pacitan. Nah iki asik ora ngerti iki sebabe apa iki? Pengiritan. Loh, sing jenenge kesenian niku ukurane dudu babakan materi ngono mboten. Nggih. Lho pripun lho Mas?
Lah ngoten niku jenengan padha karo nuwun sewu rada nyepelekke kare Pak Mujito piyayi sembodo kaya ngono. Niku setun tresnanipun Pak Mujito dumateng panjenengan ngoten niku. Lho kula mboten kok badhean kali Pak Mujito niku mboten. Lho kula wau jadwale namung limbukan alhamdulillah. Diunggah neng nggone gara-gara sembah nuwun Pak Mujito nggih. Sing penting iki seduluran lho, Mas. Sedulur aku ki ora tau mikir apa-apa kok ya. Tenane. Ora mikir kowe. Mboten mikir, sedulur kalih duit ki kula tetep mikir. Mikir apa? Duit. Ya Mbak Elisa. Ya Mas Gareng. Mas Sahyokun tadi Nggih. remenanipun dulur-dulur wonten ing Laladan Ponorogo menika enggal-enggal mawon niki sedaya pesinden utawi setunggal mboko setunggal menika nembang. Oke, siap. Iku pokoke Ponorogo ki wis ndang set ndang nembang. Mbak Elisa nembang, Mbak Umi nembang, Mbak Winong nembang ngoten niku. Oh, nggih, Niku weh Penak no gaweane Gareng malih penak no. nang